Bismillahirrahmanirrahim, lembaran 53. Sing kaitane bab masalah laki dan perempuan, bab ngorat. 53 lembaran bagian ngisor, far'un. Sing pinggire wadukhulul waqti wal ilmi bi faridatiha fala yataqida fardhan min furudi sunnah. Al ahdasu isnani ashuru akbaru, tafsiran jero. Bismillahirrahmanirrahim, far'un. Secawangan dalam keterangan hukum tersendiri. I'lam anna nadral mar'ati ila zawjiha. I'lam ngerti sira bahwa anna nadral mar'ati temen sedune delenge wong wadon ateges istri ila zawjiha maring suamine mar'ah iku jaizun menang, boleh melihat fi jamingi badanihi ing dalem sekabening badaning suami, sekojur blijing dideleng nang sing wadon mboten napa-napa, jaizun menang. Tapi sekali lagi kadangkala mudai-mudai teng TV niku kalimatnya kok kurang tepat. Ih, jangan dulu-dulu pegang-pegangan masih pacaran, belum muhrimnya, belum jadi muhrim. Itu sebenarnya kalimatnya tidak benar. Artinya dengan ijab qabul tidak menjadikan kemuhrimannya kedua belah pihak, itu tidak. Niku kalimat tidak benar tadi. Belum jadi muhrimnya, artinya belum nikah. Padahal undang-undang hukum muhrim nikah itu tidak menjadikan muhrimnya kedua belah pihak. Buktine suami nyentuh istri, sebaliknya istri nyentuh suami tanpa daling-aling, batal wudune kok. Ini kadangkala mudai mboten paham hukum niku. Bahasa Jawane kiai kadangkala ndak paham, terutama yang sering saya dengar nang internet, nang televisi. Anak pacaran laki perempuan jangan pegang-pegangan, jangan macam-macam karena belum jadi muhrim. Nah, ini salah. Belum jadi muhrim. Saya jawab secara hukum, pernikahan tidak akan menjadikan sifat kemuhriman kedua belah pihak. Berdasarkan mazhab Syafi'i, suami nyentuh istri, sebaliknya istri nyentuh suami bighairi hailin tanpa daling-aling niku wudune batal. Padahal definisi muhrim adalah laki perempuan hubungan muhrim itu kalau nyentuh tidak batal. Maka bila dinikah pun tidak sah. Kadangkala muda iniku kurang jeli terhadap hukum. Berkali-kali kalau nyampekna muhrim ada tiga. Satu muhrim nasab, wis kula tulisaken berkali-kali tadi. Yang kedua muhrim radhaah, tunggal suson. Yang ketiga muhrim musaharah, mertua. Mertua itu jadi muhrimnya mantu. Mantu lanang nyentuh mertua wadon tanpa aling-aling mboten batal wudune. Mantu wadon nyentuh mertua lanang tanpa aling-aling mboten batal wudune. Maka harus kita pegang hukum bahwa muhrim ada tiga. Satu muhrim nasab, adine kakange ibarat lanang, adi wadon, mbok kayu wadon, bulik, ibu gede, itu muhrim. Tapi kenapa kaum mudai masih sering mengatakan, jangan dulu macam-macam, masih pacaran, belum menjadi muhrimnya. Artinya bagi orang muda yang mengatakan gitu, begitu nikah terus jadi muhrimnya, mboten dul, mboten. Tetap kalau sentuhan tubuh tetap batal, suami kepada istri, istri kepada suami, bila nyentuhnya bi ghairi hailin, tanpa aling-aling. Itulah madhab Syafi'i. Pun, saya ulang lagi, i'lam anna nadral mar'ati, temen setune delenge melihatnya perempuan, dalam hal ini adalah istri, deleng ila zaujiha maring suaminya mar'ah iku jaizun menang, deleng seluruh fi jami'i badaniha dalam sekabaning badaning zauj, kang aksi kaya swalike zauj. Semono uga zauj melihat tubuh istri sejleger niku nggih jaizun wenang. Naam, bahwa itu adalah napa niku wau jaizun. In mana'aha minan nadri ila aratihi imtana'a 'alaiha nadru ilaiha. Apabila suaminya mungkin karena malu dilihat tubuhnya oleh istri kok ndak mau, ya jangan dipaksakan. Sebaliknya pun begitu. Tapi hukum aslinya bahwa istri melihat suami, suami melihat istri secara tubuh sejeleger Buddha bridging niku jaizun menang. Nadri ila aratihim dan alaiha anadri laha bi khilafil aksi fa innaha jaizun. On qatnan lianau yamliku atamattu. Malah yang sangat penang niku suami melihat istri sejeleger cara bleaching. Nek istri melihat tubuh suami dalam keadaan bleaching, kalau suami tidak mau, itu menjadi dilarang dalam arti tidak boleh memaksakan. Nek suami kepada istri secara melihat sejelegereng awak dalam keadaan telanjang niku wau sangat penang sekali kotkan ngelawan pasti. Soalnya apa li anahu teman setune zauj suami iku yamliku memiliki, sapa suami memiliki at-tamattu'a ing bermesra-mesraan biha kelawan mar'ah atau zaujah. Lakin nadruhu tetapine ningali ning zauj suami ila farjiha maring farjining istri kubulan, padha uga itu bentuke kubul au duburan dubur iku makruhun. Suami melihat kubul atau dubur yang istri makruh, boleh sih boleh. Idza kana bi hajatin, idza kana dikalane ana apa nadru melihat itu tadi maring farji kubul atau dubur sing bi hajatin kelan tanpa kebutuhan, kecuali barang sing wadon gudiken terus sing lanang sing nambani niku ada hajat. Ya sangga aku cerita padanya. Sing wadon rambutnya jembrung, sing lanang sing nyukur, ora apa-apa ngene tek cukur kerok beduli ya kena brongos ya kena. Idza kana bi ghairi hajatin wa ila batin iki lan makruh ndeleng maring jeroneng kubul ataupun dubur arepana mubtada iku asadu atau lebih nemen apane karahatan kemakrane titik nggo cekelan hukum. Bon buka kembali maring tambihun mabena surati warubati sampai gotol gini kok. Tambihun ana tambihun ana far'un niku biasanya keterangan-keterangan yang disisipkan sesuai dengan keterangan samping pinggir. Tambihun nabbaha yunabbihu tambihan pepeling. Hadza utai iki kang arep den waca iku tambihun pepeling. Mana'a melarang sapa Rafi'i Imam Rafi'i melarang an-nadra ing deleng melihat ila farji saghirati maring farjine bocah wadon cilik. Nek farjine bocah lanang cilik tidak jadi masalah, nang adab nang situasi juga tidak terlalu menyentuh hati. Nanggon kalimat punya tidak menyentuh hati kuwe titite ditutupi nganggo katok ben titite ora keton, enak nang kuping. Lah ngger wadon ora kepenak tuli ngomong apa jajal. Kuwe cara mbiyen tempe terang. Kuwe tempene ditutupi ora enak nang kuping. Dari titit kayaknya barang biasa. Artinya bahwa virginnya perempuan kecil dengan virginnya laki-laki kecil itu perbedaan hukumnya agak jauh. Jika bocah cilik wadon wuda, ora kepenak nang situasi ora kepriwe gitu kan, bocah lanang cilik wuda kayaknya ora apa-apa. Artinya bahwa tempe karo titit si larang tempe. Kayak wong wadon, si larang tempe nih selalu tertutup walaupun itu anak kecil, ketone kepriwe gitu. Mana'a Ar-Rafi'i an-nadra ila fati saghirati. Imam Rafi'i niku jegere mazhab Syafi'i berkali-kali manakala nanggon kalangan mazhab Syafi'i kok di situ Syekhani ada Syekh loro itu Rafi'i dan Nawawi. Ila fardi saghirati wa qata'alan memastikan sopal Qadi Husainu Qadi Husain bijawazin nadri kelawan diperbolehkannya ndeleng melihat ila farji saghirati maring farjining bocah wadon cilik allati ya saghirah latustaha kang durung den kepengini apa saghirah wasaghiru aidon wasaghiru padha ngatepen dhuwur ngatepen nanggon kalimat nah nggih farjis saghiri jane ila farjis saghirati terus angkene aidon burine wasaghiri lan farjining bocah lanang cilik aidon padha perkara saghira. Kata memastikan sapa al-mawaraji bil jawazi kelawan jawaz diperbolehkan fisaghiri lagi fisaghiri dalam titite bocah lanang cilik khosotan kelan tertentu. Niki yang kelaku nang Jawa. Titit ora peten nyalawati, tapi nger virgine bocah wadon cilik tetep nyalawati. Ya kaya lah beda. Sing deleng lawan jenis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibahatu dalika utai diperbolehkannya mengkono-mengkono niku al-jawaz. Tabqa ila bulughi sini tamyiz. Ikut tabqa tetap masih berlanjut opo ibahah. Boleh melihat napa niku kubuleng bocah cilik lanang atau cilik wadon. Secara hukum yang kedua tadi boleh, tapi hukum sing beredar nang Islam Jawa nek wadon mandan kurang main, nek lanang ora masalah. Sampai kapan ila bulughi sini tamyiz itu mongko maring sampai ning tahun tamyiz, umur tamyiz. Tamyiz niku akal sudah tumbuh tapi urung balik. Ila bulughi sini tamyizi wa masirihi lan tumekaning tamyiz bihaisu yumkinuhu satru arati bihaisu yumkinu sekiranya memungkinkan hu ing anapa niku wau hu ing saghir atau saghirah saghir apa satru atihi saghir niku lanang apa satru arati nutupi ngarating as-saghir ngani nasi dari pandangan manusia titik mohon. Ini hanya sebatas tambih. Yang kedua kembali ke sholat, perlu dipahami betul. Far'un hadza utaiki kang arep den waca iku far'un cecawangan suwiji. Ing sineng far'un tajibu as-sholatu ala man ittasafa bi hadhihi sifati. Tajibu wajib apa sholatu sholat wajib alaman tumraping wong ittasafa kang persifatan kang dene sifat kang persifatan sapa man bi hadhihi sifati kelawan ikilah pira-pira sifat as-sitti kang nenem. Salat itu wajib bagi seseorang yang netepi sifat nenem ada pada dirinya. Nomor siji akadua utai nomor sijine as-sittu nenem tadi iku islamun wong Islam. Begitu dia sudah menyatakan Islam, maka wajib baginya sholat. Walau bima lan senajan dalam perkara madha kang liwat apa ma, contone kamurtadin kadene wong kang murtad. Mula sebab itu fala tajibu mongko wajib, fala yajibu mongko wajib ngalal kafir ing atase wong kafir al asli kang asli, nang babar blas belum pernah mlebu Islam, apa al qada'u ngodoni manakala idza aslama dikala mlebu Islam sapa kafir asli. Bal la yan'aqidu balik ora sah apa qada, ndak perlu kepara, ora sah, kesel tok. Nanging nek murtad lebih hukumnya ketat dan berat. Wa ammal murtadu danapun wong kang murtad sing maune sembayang terus ninggalaken sembayang secara meninggalkan Islam, bukan meninggalkan sembayang ya, maune wis mlebu Islam tapi terus metu mlebu maring agama lain, kemudian itu disebut murtad. Kok begitu mlebu maring Islam maka wajib ngodoni sholatnya berapa tahun, berapa bulan, berapa waktu yang dia dalam keadaan murtad ateges nganggo agama yang lain. Ammal murtadu danapun murtad iku fayajibu mongko wajib alaihi ngatasé murtad apa al qada ngodoni salate selama berapa puluh tahun dia menjadi orang murtad. Definisi murtad, wong kowe Islam terus ucul metu kang Islam mlebu agama lain, itu murtad. Maka semua kewajiban Islam sekalipun dia dalam keadaan murtad, ya puasane ya salate niku wajib ngodoni kabeh, memang diperberat. Fayajibu mongko wajib alaihi ngatasé murtad apa al qada manakala wis mlebu Islam maning karepe hatta zamanul jununi atau pemaring yajibu sehinggane waktu ning junun. Pahami betul keterangku, pahami lebok nang utak. Ngaji kene iki ngaji padha karo kuliah. Nek utak ora tajem, memorine kendor, ora paham dengan keterangan saya. Wong wong Islam kok majnun, kembali ke situ dulu, maka tidak wajib sholat. Begitu mari majnunnya, tidak wajib ngodoni sholatnya selama berapa hari, berapa bulan, sampai berapa tahun dia majnun. Hukum pertama. Tapi apabila orang murtad kok majnun, maka mengko angger wis waras kepara mlebu Islam maning, maka wajib ngodoni sholatnya murtad sekalipun dalam kondisi majnun di saat murtadnya. Hukumnya diperberat memang. Pahami hukum. Wong ora duwe hukum dadi legag-legog. Duna zamanil haidi melainkan melen zamanu ngatope mau apa zaman hatta zamanu nganggo alqada zamanu duna zamanul haidi seliyane to bukan waktu neng haid. Wong wadon haid mandek, maka selama berapa hari haid tidak wajib sholat, setelah mandek haid tidak wajib ngodoni. Nek puasa wajib ngodoni. Pas metu haid nang bulan Ramadan, maka wajib ngodoni puasane selama dia lagi haid berapa hari. Tapi nek buat nek sholat begitu rampung haid tidak wajib ngodoni. Alasannya sholat itu terlalu berat bila diwajibkan ngodoni karena setiap hari ketemu. Lah nek puasa Ramadan setahun sekali ketemu, masalahnya berat dan ringan. Wan nifasi lan waktu nifas. Bon titik. Kembali lagi bahwa wong sing wajib salat niku wong sing persifatan enam sifat. Nomor siji niku wau domaken. Ada Islam, dia sudah Islam dan akil balig, wajib sholat. Ya wis Islam, rama biyunge ya Islam, lingkungan Islam. Dan dia sudah akil balig, akalnya normal, umurnya udah sampai 15 tahun, niku akil balignya tanda-tanda wong bocah lanang iku 15 tahun. Maka wajib sholat. Bila tidak sholat berapa puluh tahun yang dia tinggalkan, begitu wis mengakui bahwa sholat itu wajib, maka wajib ngodoni berapa puluh tahun yang dia tinggalkan tidak melakukan sholat. Nek kafir asli tidak masalah. Pirang-pirang wong ngaku Islam nang KTP ya Islam tapi ora sholat. Yang kedua, wong niku wajib sholat adalah bulughun balig, balig bisini kelawan umur, au bil ihtilami atau ihtilam ngimpi metu mani, au bil haidi atau lah niki. Makanya wajib yang sholat kanggone bocah wadon lebih gasik. Manakala perempuan sudah mengeluarkan darah haid dan umurnya sudah mencapai 9 tahun, maka baginya wajib sholat. Artinya akil baligeng wadon lebih cepat karena kaitannya dengan haid. Sebab definisi haid adalah darah yang keluar dari vergi perempuan yang perempuan itu sudah mencapai umur 9 tahun. Apabila ada darah keluar dari virginnya perempuan, sedangkan perempuan itu belum mencapai umur 9 tahun, baru 8 tahun 10 bulan misalkan, maka darah itu tidak disebut darah haid. Makanya sinul haidi tis'u sanawatin. Tauning umur yang haid yang bocah wadon niku 9 tahun. Sehingga tengeriki yang kedua menjadi wajib sholat kanggone menungso sing wis akil balig. Bulughun sudah balig bisini kelawan standar umur. Au bil ikhtilami atau standar ikhtilam. Lanang pun sekarang tanda balignya lebih gasik. Sebab wis pernah-pernah sini jagat. Au bil haidi atau sebab bocah wadon niku wis metu haide, maka wajib sholat. Pahami betul keteranganku, lebokna utekmu seumur hidup aja nganti ilang. Wasinul haidi tis'u sanawatin. Tahun yang haid niku 9 tahun, tekulang keterangane. Manakala perempuan mengeluarkan darah dari virginnya, sedangkan umur belum mencapai 9 tahun, maka darah itu disebut darah fasad, bukan haid. Tapi jika perempuan itu sudah umur 9 tahun, darah keluar dari virginnya, maka itu namanya darah haid. Otomatis pula perempuan tersebut sudah wajib melakukan sholat. Fala yajibu mongko wajib opal qada ngodoni ngalasobi tumrap ing bocah cilik badal bulugin dalam sawise tumeka umur balig. Mulane nanggon hadis kapan wong tua duwe anak umur 7 tahun wajib diperintah sembayang. Wong tua wajib merintah sembayang maring bocah sing umur 7 tahun. Mulane bocah 7 tahun kudu wis ngaji donga-donganing sembayang. Angger urung ngaji dongan sembayang nanti bak-bakan. Ada undang-undang hadis, he wong tua kapan anakmu wis umur 7 tahun kowe wajib merintah sembayang, walaupun belum kewajiban bagi anak yang umur 7 tahun. Pahami keterangan hukum saya. Kadang-kadang bahasa gede-gede pada dadi kiai sok ora paham hukum. Apabila anak itu mencapai umur 10 tahun, maka orang tua punya hak Ngantem mukul maring bocah bila menentang tidak mau sholat. Pukulane darbun waru mubarrahin, pukulan sing ora nyilakakaken. Aja ngantem ndas, aja ngantem dada, ngantem bokonge sing ora berbahaya. Aja ngantem sikile, kalau bentong malah kok dengklang, luput maning, dosa. Niku perlu digebuk si bocah itu tadi manakala menentang sholat, sedangkan umur sudah sampai 10 tahun. Ini nggo persiapan calon-calon bapak lan calon-calon ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Fala yajibul qatu ala sobi badzal bulughi lakin yundabu lahu. Untuk bocah sing wis akil balig sehingga kewajiban sholat secara hukum tidak perlu ngodoni, malah yajibu, malah tidak wajib ngodoni sholat-sholat sing sebelumnya dia akil balig. Tapi keterangannya yundabu lahu, tapi disunatakan untuk ngodoni walaupun tidak wajib ngodoni. Idza balagha walakin yundabu, tetapi ini den sunatakan apa qada lahu kadhe sobi manakala idza balagha rikana wis balig sapa sobi, wa yundabu lan den sunatakan lahu kadhe sobi idza balagha arikane balik sapa sobi apa sing yundabal qada ngodoni ngodo uma ngodoni wektu perkara wektu fata kang ngepotaken apa mahu ing sobi zamanat tamyizi ing dalem wektune wis tamyiz akil balik ilal bulugi maring akil amaring balik du nama qablahu. Wis tamyiz tapi urung balik. Bocah siki tamyize gasik banget, 3 tahun 4 tahun wis pinter, wis ngerti duit. Saking cerdasnya karo duit, diperintah biyunge kon tuku lombok, tuku apa, jujule mesti amplong, ora balik maring ibune. Saking tamyiznya, saking cerdasnya bocah siki. Naudzubillah. Aja masalah, masalah bocah siki jan karo duit matane mendelik. Mboten kena niku, barang elek aja dimasalahi. Aku jane kan jagongan karo wong kae kupingku pegel. Apa-apa masalah, apa-apa masalah. Jan masalah tenan, ngurusi bojo kula rewel banget. Ini barang rewel kok dimasalah, sing goblok, goblok tulisan. Apa teko anu tamu rada menang kuping pegel. Masalah jangan disambungkan karo barang sing elek. Merga ma asabaka min sayyatin famin nafsik. Apa yang terjadi jelek pada dirimu sebab saka polahmu dewek. Tapi ma asabaka min khairin famin Allah. Apa yang terjadi baik pada dirimu langsung saka Pangeran tanpa sebab. Bismillahirrahmanirrahim. Du nama qablau dudu wektu, du nama dudu wektu qablau kang sadurunge tamyiz. Fa innahu yahrumu, fa innahu mongko temen sedene qada iku yahrumu haram ngodoni wektu sadurunge tamyiz. Adapun ngodoni salat setelahnya dia tamyiz itu disunatkan. Tamyiz niku pinter tapi urung balik. Balik tandane pirang-pirang, diantaranya tanda balik yang dulu pernah saya terangkan nanggon kitab Mahali. Tukuleng jembut bisa dijadikan tanda-tanda balik. Akal sudah datang, nyatanya karena duit dia paham, abang 100.000, hijau 50.000, tapi urung balik. Fainau yahrumu, fainau mongko temen sene kote ku yahrumu haram apa niku wau ma fatahu zamanu tamyiz. Walayan kidu kepara rasah, walayan kidu lan ora sah apa kodok khilafan berdasarkan li juhalati sufiyati, melainkan hanya paham pendapate wong goblok sing ahli tasawuf. Li juhalati sufiyati, krana kegoblokane wong ahli tasawuf. Kolang dikaken hu ing niku wau penau yahrumu walayan ngakidu sapa Abdul Karimi, Syekh Abdul Karim pon. Yang ketiga wasalituha wajibeng salat. Kudu paham betul wajibeng salat, siji Islam, ping pindho yang kedua pakai miki nek kita akil balik. Wa tsalitsu utawi kaping telune situn 6 iku ngaklun, kuwi akal. Iku ngaklun wong sing dening akal, maka pala kodok arak mongko ora ana kodok iku maujud ngalal majnuni ngatasé wong kang majnun sing wis kewajiban sembahyang, umur-umur wis dewasa, kepres tua, terus majnun, maka sepanjang majnunnya berapa bulan, berapa tahun sekalipun salat ora ditampa nang pangeran, kadang kala salat ora wudu, kepara malah salat mendhep ngidul. Salat karo ngentut barong dasar majnun. Maka salat yang ditinggalkan di saat majnune wong niku wau fala qada'a, tidak wajib diqadani. Sekali lagi mau apabila yang majnun iku wong murtad, begitu murtad itu terus mlebu Islam maning, maka waktu majnunnya wajib diqadani. Sebab itu hukum untuk memperberat terhadap sifat riddah kemurtadane wong niku wau. Ala qada'a mongko ana qada iku maujud iku wajib ngalal majnun ing ate wong kang majnun idza faqa rikalane mari sapa majnun. Lah niki keterangane. Ilal murtada kejaba wong murtad. Walal muhma alaihi lan ora wajib qada tumrape wong kang ayan epilepsi. Wala muhma alaihi kembali maring bab puasa. Sing jenengane sawan celeng atau epilepsi kejang-kejang itu tidak membatalkan puasa manakala kejangnya di siang hari puasa. Sing detil karo hukum lebokna nang utek, aja ngerti metu maning, mulane aja sok angop celongoban kaya kadal ya. Gua pernah ngerti aku angop sepanjang hidup saya dari umur 20 tahun sampai sekarang saya ndak pernah angop. Jadi memori ini jadi kuat, ora ucul lan untuk memahami sesuatu langsung masuk. Yang dulu sudah saya terangkan tasawuf angop niku ndadekno perkara lara, siji ikhdarudda nekaken penyakit, yang kedua idhabul ilmi menghilangkan apa niku kekreatifan dan kecerdasan otak itu tadi. Aja sok angop, coba mulai sekarang tinggalkan angop. Saya dari umur 15 belajaran sampai 20 saya pastikan tidak pernah angop sampai sekarang. Sekitar 40 tahun lebih saya ndak angop. Jadi cerdas utek ora kucluk lengup. Ada ledel kayak garan bel. Coba dicerdaskan utekmu. Di antaranya tinggalkanlah angop. Walaupun itu sebatas hukumnya sunat. Wong biasa wis nggo sairan tapi orang lakoni. Lam yaktalim qatu toha mutlaqan abada wa matasa aba aslan fi madad zamani. Kanjeng Nabi seumur hidupnya tidak pernah angop. Coba ditiru, ora modal, ora meragat, ora kulakan. Wong ninggalna angop boleh ganjaran, sebab angop niku termasuk sunah Rasul. Iki biasa nggo sairan tapi orang lakoni. Apa isinya syair, sedangkan kita sangat ada kemampuan. Nek selainnya sifat itu memang angel. Kanjeng Nabi ora tau ngimpi jorok, ngimpimu jorok terus. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Alal muma'aleh. Sekali lagi terangannya bab masalah puasa. Epilepsi di siang hari keadaan puasa bulan Ramadan ataupun dia lagi ngelakuin puasa qadha apapun, yang penting itu puasa sing wajib, maka tidak membatalkan puasa kecuali apabila epilepsinya awit dari fajar sodik sampai surupeng srengenge full sehari penuh kok niku epilepsi, maka batal puasanya. Apabila tidak full sehari penuh tidak membatalkan puasa. Nek junun majnun walaupun semenit 2 menit sejam 2 jam majnun batal puasane, wajib ngodoni. Niku bedane majnun dengan mughma alaih. Lebokna memori otakmu. Dadi engko ora ilang godol tua. Ben ora ilang aja sok slongo banangob kaya cangkem kadal luwak, aja sok angob elek banget wong angob tadi. Wah ora angob bisa elek boek tambah angob. Elek ora genah potongane. Bismillahirrahmanirrahim. Illa idza ta'adda fa yajibu alaihima akina idin, kecuali memang muhma alehnya atau majnunnya itu disengaja, maka tetap yajibu alaihima, maka wajib kanggone sing epilepsi atau sing majnun faktor ta'adda anjarak. Nah kalau begitu wajib ngodoni. Wa ma dalam yata'adda, apabila itu tidak jarak falaysa biwajibin, maka tidak ada hukum wajib untuk ngodoni salat, balik maring salat niki. Bal yustahabu balik den sunatakan ngodoni mung sunat al mutamadi, tapi ora wajib ngodoni. Rabi'uha, yang keempat wajib yang salat, salamatu ihda khawasis sam'i. Niku undang-undang hukum pertama niki kategori usul fikih iki. Nang man yo ora nana pelajaran kayak iki gelem-geleme kok jare madrasah aliyah negeri ya, tapi agamane ketapes, agamane TK, agamane PAUD. Yang keempat warabi'uha utawi kaping bapates asitu salamatu ikda khawasis sam'i wal basari. Wong sing waras salah satu dua anggota pendengaran dan penglihatan. Artinya kesimpulannya fala tajibu mongko ora wajib apa salatu salat ngalaman tumrape wong khuliqa kang den cipta sapa man asoma ing bisu wa akmalan buta, memang asli dari kelahiran, lahir buta utawa lahir bisu. Lah wong sing kaya kuwi engko gedhe tuane ora wajib salat. Nek bisune mbasa wis gedhe dan wis pernah ora bisu, lah niku lain cerita. Pahami betul niki hukum-hukum yang perlu kita paham. Wajib yang salat yang keempat apabila salamatu ihdai niku jane ihdai khawasi sam'i wal basari. Selamateng salah sijining anggota pendengaran wal basari penglihatan. Disimpulkan fala tajibu nang fakultas doranana kayak fakultas syariah ndak sampai ke sini kayak gini kok. Mlaku bebak kuliah nguliah manteng duwite pirang-pirang dan goblok bae. Tapi bukan berarti saya melarang kowe kuliah. Ndak ada iki nang fakultas syariah usuluddin ndak sampai ke situ. Ya ke wong sing selamat salah sijine anggota pendengaran dan penglihatan. Kesimpulan hukum fala tajibu mongko ora wajib apa salatu salat, ora wajib ngalaman tumrapeng wong khuliqa kang den cipta sapa man asoma ing bisu wa akmalan dicipta picek dari penjuron walonatikon senajan wong niku natik pikirane normal. Maka fala yajibu mungko ora wajib ngalahi ngatasé kulun minal asom lan akma opal qada ngodoni manakala dadi weruh dan dadi krungu. Apa dadi ora bisu lan dadi krungu niku tidak ada wajib qada. In jala lamun ilang apa mani'uhu perkara kang injala lamun ilang apa mani'uhu perkara kang nyegah maring wong kowe mau bentuke picek ataupun bisu. Wis rampung wa khamisuha utawi kaping limane wajibing salat tumraping menungsa iku bulughud dakwati, tumekaning dakwah maring wong kowe mau nang satu daerah nang pegunungan ada dakwah masuk ke sana bahwa orang itu yang di daerah Baduy pegunungan tahu ada agama Islam. Dan ada mudai yang memberikan berita ke situ. Wa khamisuha bulughu dakwat, itu mekaning nyampe nya pengajak atau dakwah. Lama mukhalafahnya, fala tajibu, mongko wajib apa salat ngala man tumrape wong lam tablugh kang tidak gutul, tidak nyampe hu ing man sapa apa dakwatu dakwah. Contone kaya Tarsan. Tarsan nang gung liwang-liwung, ora ana wong mengono memberikan berita tentang Islam, maka itu namanya lam yam man lam tablughu ad-dakwah, orang yang tidak mendengar, tidak sampai tentang berita Islam terhadap orang tersebut karena terlalu jauhnya tempatnya orang tersebut. Lakin lau aslama, tetapi ini lawan mlebu Islam sapa wong kuwi mau sing man lam tablughu ad-dakwah. Ya nak ana panggilan buri. Walau aslama lau aslama, lamun mlebu Islam sapa man wong man domana Tarsan ya kena. Lau aslama, lamun mlebu Islam sapa man Tarsan, orang berita masuk ngana waktu itu sing lam tablugh kang ora gutul, ora nyampe apa dakwah ing man, lau aslama man la tablughu wajaba alaihil qada. Wajib mongko wajib ngalahi ngatasé man kowe mau opal qada ngodoni salat setelah dia tahu bahwa Islam mewajibkan salat, setelah dia masuk Islam. Kala ngendikaken hu ing ketetapan hukum tadi al mazkur sapa As-Sibromilisi. Pon nomor 6 rampung. Wasadisu utawi nomor 6 wajibe wong nika salat ya kuwi nikahun selamat atau waras, mandek, aman minal haidi saking haid untuk wong wadon. Kapan rampung haid, ndur datanglah wajib sholat. Nek lagi haid mboten kewajiban sholat bagi perempuan yang haid itu. Mulai nikahun suci, suci minal haidi saking haid wan nifasi lan nifas. Keterangane, fala yajibu mongko ora wajib ngalal haidi ing atase wadon kang haid. Kenapa ora disogi tamar butuh ngalal haidoti? Karena tidak ada wong kang haid kecuali itu perempuan, wong lanang ora haid, maka tidak harus memakai tanda-tanda mu'anas perempuan terhadap kalimat tersebut. Pada be alhamilu wadon kang meteng, alhaidu wadon kang haid, mboten alhamilatu, mboten alhaidatu. Fala yajibu mongko ora wajib ngalal haid ing atase wadon kang haid wan nifas wan nufasa lan wadon kang nifas apa qada, apa sing ora wajib ngodoni salat walau firidatin. Nah, kowe beda karo mau. Walau firidatin, senajan ing dalam keadaan murtad tetap ora wajib ngodoni salatnya selama nampa haid atau nifas. Bal wala yundabu, bahkan tidak disunatkan qada. Kala ngendika sapa Muhammad Al-Bakiri, fala aradata al-qada'a, fala aradata lamun menghendaki sapa haid lan nufasa, perempuan yang haid dan perempuan yang nifas menghendaki al-qada ing qada, maka tetap tidak disunatkan, sia-sia belaka. Jawab, fa innahu mongko temen setune, fa innahu mongko temene qada ngodoni salat di saat haid, setelah haid itu anu suci, fa innahu mongko temene qada iku yasiku sah qadane apa qada mung bae ma'al karahati. Ngalim ke ngaliman nganti gojlok orang di dasar. Aku tek ngodoni salat selama haid 5 dina lah kan gojlok ya boleh, tapi makruh hukumnya. Makruh iku lawane sunat. Sunat nek dilakoni oleh ganjaran, nek ditinggalaken ora oleh apa-apa. Nek makruh ditinggalaken oleh ganjaran, nek nglakoni makruh ora oleh apa-apa. Aha, wis rampung mau dhuwur. Aha, wis rampung apa. Qala Muhammad Al-Bakiri titik. Ada maklumat yang perlu dipahami para perempuan tentang masalah ngodoni salat kaitannya karo haid. Wa idza zalat al mawani'u, wa idza zalat ari kana ilang apa al mawani'u pira-pira perkara kang nyegah salat, contone haid, nifas, al mazkuratu kang wis den sebut nang dhuwur. Itu katanya haid ataupun katanya dengan sifat-sifat lain yang enam itu tadi. Wa idza zalat ari kana ilang apa al mawani'u pira-pira perkara kang nyegah al mazkuratu kang den sebut nang dhuwur minhum saking beberapa wong, minhum saking wong akeh. Sifat cilike ilang sebab umure wis balik. Sifat cilike ilang wis tamyiz. Haide wis mandek. Niki karepe ngres irang mawanek-mawaneknya dari beberapa orang enam mau nang dhuwur. Wa idza zalat al mawani wal mazkuratu minhum saking wong-wong kowe mau, sedangkan iki babe bab kabeh tapi saya khususkan maring masalah haid. Waqad baqiyalan esi tetep min waktu sholati, masih tertinggal min waktu sholati saking sisa waktu ning sholat apa ma waktu yasa'u kang memuat apa ma qadra takbirati taharrumin ing kadar ukuran yang bertakbiratul ihram, ya kira-kira semenit 2 menit masih ada sisa waktu, maka lazimat mangka wajib hum ing wong nenem kabeh mau dhuwur apa tilka sholatu mengkono-mengkono sholat wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono lazimat tilka sholat as-sholatu uta sholat allati ya sholat qabla kang sadurunge sholat yang pertama. Ngoten terang bab haid. In shalohat lamun pantes dan tepat apa sholat li jamiha, bila dijamak ing sholat mangaha saten sholat yang lain. Keterangan kapan bocah wadon rungokna ke nang man ya ora anak mandege haid nang wektu ngasar utawa wektu ngisa. Mandege haid nang wektu ngasar, sekalipun waktu ngasar limit sekali, hanya tinggal semenit 2 menit kok mandek jebret arep adus arep apa kan waktu ngasare dadi enteng. Maka wadon niku zuhure kudu dikodoni nek ngasare wis nang jero nang wektu. Patokane manakala wong wadon niku mandege haid nanggon wektu yang kedua bila waktu sholat itu bisa dijamak. Tek contokna penjamaan adalah zuhur karo ngasar, maghrib karo ngisa. Nek ngasar karo maghrib mboten kena, subuh ora bisa dijamak. Jadi sholat yang bisa dijamak hanya zuhur dengan ngasar, gandengnya itu maghrib dengan ngisa. Persyaratan jamak nanti takdim bisa takhir nang mburi. Kembali kepada bab haid. Manakala perempuan itu berhenti haidnya nanggone waktu ngasar atau waktu ngisa. Artinya waktu ngasar adalah salat ngasar bisa dijamak karo maghrib. Waktu ngasar waktu yang kedua. Ngisa bisa digandeng karo maghrib, tapi ngisa waktu yang kedua. Manakala perempuan leng kae iki barang iki arep mencicil bojo ngurusi bolongane bojomu apa kowe kowe. Itu mengko hukum. Harus tahu betul hukum yang harus diterapkan kepada perempuan. Tanggung jawab wong lanang sing kudu ngerti hukum. Wong ngerti hukum ngurusi bolongane calon bojomu barang ngerti kok ngentel bareng bojo. Dikebeki ilmu dulu. Dadi engko kowe ora kedosan. Terutama Jawa dan sing barang ya diurusi ki barangmu ana hukum-hukume. Harus wajib tahu tata cara ngadepi haid dan nifas. Sekali lagi saya terangkan, manakala haid mandege nang waktu yang kedua bila waktu sholat itu bisa dijamak dengan waktu sebelumnya. Contone mandege haid nang waktu ngasar, ya katanya jam 4, jam 5 terus adus dan sembahyang. Zuhure wajib dikodoni. Juga apabila mandek yang haid nang waktu ngisa kan dawa, jam 9, jam 3 mandek, langsung adus dan terus junub, terus salat ngisa, maghribe wajib diqodhoni. Makanya keterangannya waqad baqiya min waqti salati ma yasa'u qadra takbirati taharrumin lazimathum wong papat kemon dhuwur tilka salat, mengkono-mengkono salat yang tepat pada waktunya. Wa kadzalika, juga mengkono wajib salat, tegese ngodoni salat, as-salata ing salat, allati ya salat qabla kang sadurunge salat tadi, sadurunge salat ngasar berarti zuhur, sadurunge salat ngisa berarti maghrib. Sebab zuhur dengan ngasar bisa dijamak, maghrib dengan ngisa bisa dijamak. Maka apabila haidnya berhenti nanggon waktu salat yang kedua gandengan ing jamak, tegese mandeke nang waktu ngasar, maka kewajiban ngodoni zuhure. Mandeke nang waktu ngisa, maka wajib ngodoni maghribe. Kaya ki nang man ya ora nana ngotot temen le sekolah kok. Bismillahirrahmanirrahim. Far'un akhar, hadza iki kang den waca iku far'un cawangan, akhar yang lain. Wa tukrahu as-salatu ala man ittasafa bi ahadi hadil umur. Wa tukrahu lan makruh apa salatu salat. Kita pahami juga ana wajib, ana sunat, ana makruh, ana haram. Sebelum saya berlanjut ke depan, bahwa makruh niku lawane sunat. Sunat niku perkara sing dilakoni uli ganjaran, nek ora dilakoni ora oleh apa-apa lan ora masalah, ora ana dosa dan apa sebagainya. Lah, makruh niku lawane sunat. Makruh niku nek dilakoni ora oleh apa-apa, nek ditinggalaken oleh ganjaran. Wa tukrahu lan makruh apa salatu salat ala man tumraping wong ittasafa kang persifatan sapa man bi ihda hadhil umuri kelawan salah sijine ikilah pira-pira perkara al isrina kang 20. Ada 20 perkara sing dadekno bila itu menapa niku nglakoni salat niku makruh. Arti makruh itu bila dilakukan ora oleh apa-apa, bila ditinggalkan dapat pahala. Makruh niku lawane sunat. Wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.